Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi ta'ala wa li syafaati rasulillah wa li karamati lawliillah wa nusan summa ila hadratim alifan dal kitab wa jami'il masyaihina masyaihina wa liman hakun alaina sya'ulillah lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Faslun alamatul bulugi. Wonten dalu punika kula panjenengan ngaos teng mriki mbahas babagan tondo tetengere wong sing wis baligh. Wonten ing kitab Safinatun Najah sing teng mriki sak ngandhapipun rukun Islam langsung dibahas teng mriku alamatul bulugh. Dados begitu penting, begitu sakral teng mriku sing jenengane baligh. Sedangkan ibadah punika mbutuhake tiyang ingkang baligh supados saged dipun tampi. Lah teng mriki alamatul bulughi salasun tandha tetengere wong sing baligh. Anak putune panjenengan sedanten mangke kok enten tandha-tandhane kados mekaten niku tandhane ampun baligh. Lah sing diarani baligh piyambak niku napa to Pak Bu? Sing diarani baligh iku pindah status, berubah status sing teng mriku maune saka bocah, sing maune saka cah cilik, sing niku diarani dadi mukallaf. Lah mukallaf punika cara kitab ki wong sing diperdi-perdi, sing wis dibebani, sing wis ditanggungi ilmu syariat. Senteng mriku kabeh ngamal perbuatan, kabeh pendamelan niku sampun ditangletake pertanggungjawabanipun. Dadi nek kok anak putra putune panjenengan kok wis baligh sedanten ngamal mbah iku apik mbah niku elek niku bakal ditangleti pertanggungjawabane. Cara basa penake wong tuwa pun boten nanggung. Nah, sing pertama tandha tetengere baligh punika tamamu khamsa asarata sanatan. Sempurnane umur 15 tahun fidakari wal unsa kanggo wong lanang utawa wong wadon. Dadi kok nalikane putra putune panjenengan empun 15 tahun punika empun diarani baligh berakal. Cara kok ndelalah kok tanggok mboten salat jenengan wajib ngekon. Mergane napa niku empun gadah tanggungan. Ngoten. Iki sempurnane umur 15 tahun. Dadi nalikane kok umur 15 tahun mbah lanang mbah wedok niku wis diarani baligh. Sedanten ngamal ibadah sing mriku kok syariat, mbah salat, mbah poso, syarat rukune mesti kudu baligh. Baligh ki berakal, cara kasarane salat ki ngene, ngadeg rukuk sujud, nek wis ngerti ngono jenengane pun baligh. Tapi tak kinten nek kok pun gangsal 11 tahun tak kinten nggih pun ngertos. Carane sesuci ki ngeten, carane wundu ki ngeten. Iku mpun diarani baligh. Sing nomor kalih wa ikhtilamu fidakari wal unsa. Nomor kalih ngimpi metu mani niku nggih pun diarani baligh tumrapipun tiyang jaler utawi estri. Terus tanda tetenger sing nomor 3 wal haidu fi ungsalit isinina. Sing nomor 3 khusus kanggo wong wadon mboten kok mijiri umur gangsal 12 sing temriku empun diarani haid sampun medal getih niku empun diarani baligh.
pelanggarane sentem iki krana umur 9 taun. Jadi putra putune panjenengan nek kok empun 9 taun kok ndelalah empun haid, empun batal iku empun diarani balik. Lah iku lah konsekuensine sing kudu dilakoni nalikane balik ki napa? Sing sepindah sing temriku cetha empun dados mukallaf. Mukallaf punika berlakune hukum taklifi kados to salat nggih empun wajib, poso nggih empun wajib. Dadi nalikane kok putra-putune jenengan kok wis balik, mbah wis umur 15 taun, mbah empun ngimpi medal mani, mbah empun haid tumrape tiyang estri kok ndelalah mboten salat, niku pun mboten tanggungane tiyang sepah. Niku pun tanggungane piyambak. Kantun tiyang sepah niku pun didik, pun maringi ngertos napa dereng. Ngaten. Ning sing mesti piyambakipun tetep ketatrapan, dosa ya dosa, ganjaran nggih ganjaran. Sedangkan tiyang sepahe punika nek kok jenengan wis nglekon, wis ndidik, kok ndelah mboten kesah, mboten purun salat, mboten purun poso, gugur kewajibane sampean. Ning kok nek wong tuwane kok ora ngekon leh-leh luweh, nggih tetep jenengan nggih angsal pertanggungjawaban. Kowe iki tak titipi anak, tak titipi amanat kok ora mbok kon jenengan bakal kena hisab. Ngoten. Sing nomor kalih tatrapan utawa konsekuensine wong sing wis balik inggih punika kewajiban ngibadah mahdhoh lah cetha teng mriki. Wajib salat, wajib puasa niki. Dadi monggo sing teng griya sederek putra-putra putune panjenengan dilingake. Dados tiyang sepah nggih paling pol niku namung ngelekake didik. Le salat kono teng masjid. Le mbok poso ngoten. Nek kok jenengan pun ngakoni ku fa insyaallah jenengan kewajibun pun gugur. Lah nek tangleti kok carane jenengan salat ki piye ngono piye kok mboten saged jenengan mah pasrahake sing ahline niku nggih empun sampun gugur kewajibane ben ngerti carane salat ben ngertos carane sesuci sinten mriki alhamdulillah sampun enten TPA enten guru-guru ngaji men bar maghrib niku fa insyaallah bakal dituntun jenengan nggih sampun gugur kewajibanipun. Nek kok putrane jenengan wayahe ngaos, wayahe salat, wayahe ngaji kok jenengan kok nengake, jenengan bakal tangleti pertanggungjawabanipun ngaten. Lah sing nomor 3 konsekuensine nek pun balik ki pripun? Kudu nutupi aurat. Lah niki lho Pak Bu. Sing angel teng zaman sakniki ki nutupi aurat. Tumrapipun nggih tiyang estri nyuwun ngapunten. Dadi ampun bangga nek kok putra-putrane jenengan kok malah nderek model sing kados zaman sakniki. Nyuwun sewu kados nggo kathok indak ketok pupune. Nggo klambi ketok keleke, ampun seneng. Nggih sak mboten-mbotene mboten saged nutupi sedanten nggih sak ngiras-ngirus luwes pantes. Luwese lah. Luwese nang desa ki pripun kan ngoten to. Cara ibarat kok sak kepeksa masak utawa nang nang warung cara nggo kathok nggih sak ngisor dengkul sing wedok. Cara nggo kaos nggih ampun sing buntungan ngoten. Kula niku kathah ningali kadang ningali anake kon ngaji kon TPA nyuwun sewune kudungan melipit ayune mbokne sing ngeterake kathokan cekak ora kudungan kaosan ketok keleki. Lah ngoten dos pundi ngoten niku. Arep diroroi engko samar mutung mboten purun ngeterake TPA malah repot to Pak Bu. Lah niku tanda tetenger sing balik ngoten niku. Semakin teng mriku balik saya gede lare nggih pertanggung jawab konsekuensine nggih kathah. Ngoten. Lah napa malih sing jaman sakniki nutupi aurat niku wis perkara sing paling angel. Margane nggih jaman kados ngeten niki tren-trene niku melu wong sing njaba nyuwun sewune sing dianut niku mboten tren wong sing Islam. Nek sing mriku kadang Islam sing arep menghancurkan Islam piyambak. Ngoten niku diwarai kelambine dicilikke,
diwarai kaos-kaose dimeletet-meletetke. Lah carane ngrusake moral Islam kados ngoten niku. Mboten kok langsung merangi dhateng tiyang muslim, mboten, ning diilangi akhlake, diilangi tata kramane, diilangi isine, diilangi sopan santune mawi pakaian. Nah, ngoten niku. Terus sing nomor sekawan, nalika tiyang kala sampun balik punika sedanten ngamal niku sampun dipun catet. Dados malaikat raqib kalian atid niku sampun derek dicatat, oh iki ngamal sae, oh iki ngamal awon, sedanten niku katulis ganjaran napa dosane. Ngoten niku. Niku pun ketatrapan niki. Nah, ingkang paling terakhir dados konsekuene nek kok wis cah kuwi pun balik punika njagi batesan. Batesan teng mriki ditafsiri setunggal pergaulan. Sing nomor kalih tata krama. Lah iki dadi tugase tiyang sepanggih namung ngimutake, sagete ngelikake. Le nek dolan iku ya aja karo kae. Ya sak ora-orake sing karo ngapik lah ngoten. Mergane napa? Nek cah balik, cah semono kok dikumpulke wong sing nyuwun sewune nggih, jatah kok ngaji ra gelem ngaji, tetep dhek mboten melu ngaji. Ngoten. Nek kok biasane kumpule wong sing ngaji nggih faik sawah nderek ngaji. Ngoten. Mergane napa? Nalika kok cah nembe balik kon ngejak kancane ngaji tetep awet. Temriku tetep abot. Nah, ngoten niku. Dadi nggih pergaulane dijagi ben mboten bebas. Oh, iki wayahe ngaji, iki wayahe nang masjid, iki wayahe TPA, iki wayahe dolan. Jenengan kedah dibatesi. Dolan ya dolan, ngaji ya ngaji. Ngoten. Lah sing paling terakhir niku tata krama. Unggah-ungguh tata krama marang sepadha-padha, tata krama maling wong tuwa. Ngoten. Kadang nek ningali jaman sakniki mboten sekedhik kathah lari ingkang wantun wani kaliyan tiyang sebagina mboten. Lah nek mboten diwarikit alit mangke ndak kulino. Dadi niku tetengere wong sing balik 3, ananging konsekuensine kathah sangat. Kala panjenengan mestinipun kadang mboten krasa. Simula monggo putra kalih putune panjenengan sedanten dimutake perkara sing apik-apik, diarahke, didalanake, dituntun. Mergane lare niku nek mboten dituntun niku mboten melampah, kudu dipeksa. Sedanten nek mboten dipeksa niku mboten saged melampah. Ngibadah kok ngenteni ikhlas selawase mboten bakal ngibadah. Kula pribadi, kula piyambak ngakoni salat tetep kepeksa. Ngoten. Nek mboten dipeksa mangke rasa-rasen mboten siya salat. Nggih mboten. Lah nggih, ngaji nggih tetep kudu dipeksa. Margane nek mboten dipeksa mangke mboten siya ngaos. Lah monggo putra putrine panjenengan sedanten mboten usah ningali liya-liyane. Mboten usah ningali kae anake kae mboten, tapi putra putune kula panjenengan sedanten monggo diawasi, didalanake, dituntun kanthi sak sae-saenipun. Langkung-langkung sing sampun balik niku kriteriane sing sampun umur 15 tahun utawi ngimpi medal mani utawi sing nomor 3 sampun head. Nggih. Niku kirane ngaos dalu punika namung sak cekap ningali kathah wontenipun acara wonten ing dalu punika. Saking kawula kathah saha lepatipun saestu nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.